Rumah milenial harga pelajar lho rek yo. Ukurannya gede 5x12 regane cuma 200 jutaan. Yo, iki lokasine strategis rek yo. Cuwidak karo pasar sore Hulaan, tidak karo pasar Menganti, teko jalan raya karek melaku tok hitung-hitung olahraga. Burine rumah sakit Eka Husada rek yo. Lho, omahe wapi rek yo. Sampeyan simaken video iki ndeseni boys rek yo. Wis ae langsung masuk cak. Wis pada umumnya rek yo oleh pager kena dibuka karo ditutup karo pager loster ya. Wis ayo langsung cak. Lho, karpote ombo mobil sembarang isok mlebu rek yo. Ojo kuatir. Kayak mobil Xenia, mobil opo ae rek yo, los mlebu bleng yo. Fase tampak depan wis kayak ngene, perpaduan batu alam karo cendelo sakura yo, dadi ketok estetik rek yo. Engko nang kene iki ono lampu hias rek yo, cuma sik durung teko, sik utiwi yo. Wis free kanopi separo rek yo, soalnya separo nih tak rosokno sekan yo. Terus nang kene iki wis oleh taman. Lah nang kene iki sampean kena gengi ciri opo ae rek yo. Ngiciri apa wae rek yo, lombok tau apa wis pen aturan dhewe. Nek cara ngono sampean gak cocok taman rek yo. Iki kene gawe ruang tamu outdoor. Kok sampean nang kene kayak ono lunggu-lungguan ngene rek yo. Lah iki kene wis tak ekran yo. Wis. Terus nang kene iki ono terasan, kene gawe nyantai-nyantai isuk karo rokokan kayak gak ada dosa. Ae gak langsung masuk cak. Lah, kusene Almini anti rayap ya. Wis, iki ruang tamu tuh orang keluarga super gede rek yo. Kenek gawe nyeluk wong sak kampung yo. Plafone wis drop ceiling yo. Wis ono donlete, lampu hiase sik utiwi rek yo. Wis, iki kamar pertama ya, Cak. Nah, iki kamar pertama ya, lumayan gede kenek gambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku. Wis engko sampean karek nokok-nok gordene tok. Lampune wis full downlight yo. Nah, terus iki kamar kedua rek yo. Lah, kamar kedua wis hampir podo karo kamar pertama rek yo. Wis tak desain anti pengap. Nang kene wis ono cendeloe yo, cuma si utiwi. Lah, terus enak maneh ndek kene iki rek yo. Ono area lek non muslim kena gawe musola rek yo. Lek agama muslim sing agama muslim kena gawe musola, sing non muslim kena gawe area mangan-mangan. Sing Islam KTP kena gawe dolenan domino yo kena rek ambek mimi jahat yo kena dek kene yo wis penaturan dhewe. Nah, terus nang kene iki ono dapur sing el ngene iki rek yo apik kene nggone kompor, kene nggone majikom, kene nggone wastafel rek yo, dulon wastafel rek yo apik rek yo. Nah, terus nang kene iki ono area cuci jemur yo. Area cuci jemur lek jare arek-arek iku laundry room opo ngono. Kini wis take pembuangan rek yo. Nah, kini wis take kran kene gawe wuduk tau apa pena turun dhewe. Nah, iki kamar mandine rek yo. Kamar mandine gede kene gawe adus wong 35 wis tak keramik klosete gawe kloset duduk. Konang kene krane sik utiwi. Pintune estetik rek yo. Pintune sliding menghemat ruangan jare arek-arek iku rek yo. Wis langsung digas rek yo. Mumpung ona oma murah dana pelajar regane cuma 200 jutaan, lokasine ndek Menganti, tepatnya ndek Domas Menganti, cedek karo pasar sore Hulaan, cedek karo pasar Menganti. Ya. Iso kredit Cak, lek masalah skema kredit DP dan angsuran langsung WA rek yo. Pastine iso tak bantu sampai ACC. Wis ngono info teko aku, lek sampeyan minat atau pengen takon-takon seputar rumah atau tanah langsung jam WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.